Pertama Habib Nur Faizin Alif Salamuddin Tigo Subhan Adi Ristanto. Untuk ketiganya dipersilakan naik ke panggung. Habib Nur Faizin Hasan Salamuddin Subhan Adi Ristanto. Habib Nur Faizin. Coba. Cepat, cepat. Tiga. Ayo, cepat. Lari. Langsung, Habib Nur Faizin. Dipersilakan. Milih amplop nomor berapa? Bismillahirrahmanirrahim, amplop nomor 2. Amplop nomor 2, operator dibuka. Setengah menit untuk berpikir. Waktu habis, yuk silakan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang enggak bisa dilompati. Soal, yuk. Soal. Man wong humu yoman apa al asnafu asnaf sifat asnaf asamania tukang kaping nanem kang kaping nanem apa asnaf. Jawab hum yoman iku al madkuruna. Fil Qur'ani ing dalam Qur'an bikaulihi kelawan kelawan. Gak bisa dilompati. Tangalah halimahul suhur sapa Allah in as-sadaqatu sadaqah lil fuqara'i kadwe wang fukir wal mis wal masakini lan wang miskin wal ngalamina lan wal nga milina lan ngalaihi ngatase matkur wal mu'alafati lan wang mu'alaf kulubuhum wafisabilillahi lan ing dalem dalane Gusti Allah wabni sabili lan dalane Gusti Allah. Dilanjutkan Hasan Salamuddin. Milih amplop nomor berapa? Bismillahirrahmanirrahim, amplop nomor 1. Amplop nomor 1, operator. Setengah menit untuk berpikir.
Waktu habis. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Soal maikopo alkulatane utawi rongkula. Jawab alkulatane utawi rongkula iku ngibaratun. Sak ngibaro ngansangking 148 apane ukotan lebare takriban utawa ambone au mikdaru utawa ukurane ma utawi barang silatu mata sanguhu yang enggak bisa dilompati apa birkatu berkah dirongun ing sak dira warupun lan punjul warup ngudirongi lan punjul sak dira wangar duhalan murut wangar duhalan wangung kuhalan ngomuk kadalika kaya mengkono-mengkono kulatan lanjut ya tinggal amplop nomor 3 operator amplop nomor 3 setengah menit untuk berpikir dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ma iku apa hukum man utawi hukume wong silatuman ngajaza kang wenang apa man manil kiami sangke ngadeg nang di fi salate ing dalam salat sifat salat al mafrudati kang den fardhuake apa salat jawab isoli salat jalisu lungguh wa ida ngajazalan in dalam nalikahnya menang nganil julusi sangke ngadek sholat mic-nya yang dekat wa in ngajazalan in lan lamun menang nganil ida tijangi sholat mustalqian aman naflu anapun faya juzu mongko wenang apa ayu soliyatu yento sholat al-qadiru kaduwe wong kang kuasa ngala kiami ing atase ngadeg jalisan lelunggu au muda tojingan pas kepadanya dipersilahkan turun ke panggung monggo dilanjutkan